Wa an kulli sahabati Rasulillahi ajma'in. Di kula terangno nggih terus napa? Riyen dawuh Sayyid Umar, nggih Sayyid Umar kakake Sayyid Abi Bakar Sato. Ya, Abi Bakar Sato gadah dulur telu sing terkenal ya. Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Sinten? Umar, Utsman, Abi Bakar Sato. Tapi sing masyhur Abi Bakar apa? Sato sing aran I'anatut Thalibin. Tapi paling keramat murid-muridé Sayyid Umar. Ke Sayyid Umar niku gurune Mbah Mat Su'eb, gurune Mbah Mbah Mun. Terus Mbah Mun gadah ibu namine Nyai Mahmudah binti Ahmad bin Su'eb, nggih binti Ahmad bin Su'eb. Niku ngajine teng Sayyid Umar. Nah, di antaranya beliau mensyaratkan ngaji kudu diapalno. Lah niki senajan to qadrun yasirun, kadar yang kecil sekali kita maca dibaleni tiap hari. Paling enggak kan pikiran kula jenengan terdikte oleh apa yang didhawuhna ulama-ulama dhisik. Nggih iku pentinge. Apa meneh kados kula paham, malah terdikte banget. Muga eling terus. Mergo Mu'tazilah iku ya apik asline. Cuma rapati paham. Lah kowe paham tapi ra tau apik. Lah iku angel. Misalnya ngeten contoh paling gampang. Mu'tazilah iku apike ngeten. Mereka itu gak ridho nak Allah itu sembarangan. Eling-eling. Mereka itu gak ridho nak Allah itu sembarangan. Akhirnya cara berpikir mereka karena Allah itu gak boleh sembarangan, Allah itu harus tertib, harus baik. Saya ulang lagi, Allah itu harus tertib, harus baik. Akhirnya mereka berpikir, yajibu alaihi fi'lus sholahi, Allah harus melakukan kebaikan. Nah yang mulai kriminal ini kata harus, cara ahli sunnah wal jamaah. Kalau Allah diharuskan berarti ada kekuatan besar di atas Allah yang mengatur Allah. Nah, ini mulai masalah cara ahli sunnah. Paham ya? Tapi Mu'tazilah mbok salahno nemen-nemen ya ora iso. Wong kepingine muji pangeran Allah gak mungkin sembarangan. Berarti piye? Yajibu alaihi fi'lus shalah, Allah wajib melakukan kebaikan. Tapi kalimat wajib ini mulai kriminal. Bagaimana mungkin Allah yang terbebas dari kekuatan apapun dan tidak boleh diintervensi siapapun kemudian diwajib-wajibkan. Nah, lalu kekuatan besar itu apa? Kan tidak ada di atas Allah. Akhirnya ahli sunnah terus gena zuban wa may yaqul fi'lus sholahi wajaba alal ilahi qad asa al adaba. Nah, terus nak mriki istilah alaihi zurun. Kalau ada orang berpendapat bahwa fi'lus sholah itu wajib maka itu bohong. Ma alaihi wajibun. Allah tidak berkewajiban apapun. Lah iku nak mbok nadzam-nadzamno ngerti, ya ngerti cara berpikir Mu'tazilah, ya ngerti cara berpikir ahli sunnah wal jamaah. Mane dawuhe Izzuddin bin Abdissalam dalam banyak hal Mu'tazilah itu tidak boleh dikritik. Ya saya ulang, dalam banyak hal Mu'tazilah tidak boleh dikritik karena ada hal-hal yang dia ngomong seperti itu ya bela-belani pangeran, apa bela-belani pangeran. Tapi tentu kita tetap tidak sependapat, ya, tetap tidak sependapat. Tapi ya ngono pangeran kersane. Aku jeling betul pas ngaji Mbah Mun, Mu'tazilah iku asal ulama iku aja mbok gedhingi. Piye-piye ning jenenge ulama iku tetep innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Artinya Mu'tazilah berpendapat ngono iku ya saking wedine pangeran. Mosok Allah misale kowe muni ngene. Allah iku ora wajib nglakoni keapikan. Maksudnya yo ben Allah sak karepe dhewe. Kan yo kesane iku Allah ndak punya sifat asmaul husna. Tapi ya kalau kamu katakan wajib itu kriminal tetap. Mergo jenenge wajib itu keharusan. Bagaimana mungkin Allah yang Tuhan ada kekuatan yang berani mengharuskan. Wah, misalnya ini contoh gampang kiai lah. Kowe ngomong ini apa elek? Kiai itu selalu melakukan kebaikan. Apik. Tapi nek bangsa kiai ku kudu ngene. Kan wis mulai ra sopan ngono ngomong sok kudu-kudu. Wong kelasnya pengurus pondok atau masyarakat kok muni kudu ngene. Lah bangsa kudu wani ngudokno orang di atasnya itu sudah mulai kriminal kan? Paham ya? Apalagi ngudokno majib-majibno Allah. Lah iku lek bayangno nek iku terus kowe apal terus, maksudnya apal terus tertanam. Itu kan luar biasa. Iku jenenge Sayyid Umar iku kepingine wong ngono-ngono iku apal. Napa? Apal. Dadi ya mau alaihi zurun ma alaihi wajibu alam yaro ila mahul atfala wa shibha fahadhirin mihala. Tapi yo kowe aja gedeng Mu'tazilah nemen-nemen ning bab-bab seperti itu. Saya punya sekian makalah tentang Mu'tazilah saking Jam'ul Jami' yang beberapa ahli sunnah itu setuju. Tapi setuju dengan makna tadi ngregani niate, napa? Ngregani niate. Senajan to kita tetep ndak cocok, tapi ngregani. Ya karena dalam bab itu Mu'tazilah kepinginnya mosok Allah kok sembarangan. Makanya darani terus yajibu alaihi fi'lus sholahi. Allah wajib melakukan semua kebaikan. Ya niatnya kan apik. Tapi mereka nggak sadar kata wajib ini kriminal. Karena muni wajib artinya Allah diatur, Allah diharus-haruskan, Allah pokoknya diberi aturan. Itu gak sopan. Allah kok diberi aturan. Paham ya? Terus ya terus kowe misalnya maca ini kan pasanan kan 14 dino. Nak rapal banget ya. Ulama dhisik itu wacana pisan apal. Saiki setengah-tengah ping pindho rapal ping 3 14 dino ya padha rapal wis. Anggap niat adab apa? Ulama riyen apalan. Nah iki ben akhlak ora usah mbok saingi, no. Ora usah mbok saingi. Nek mbok saingi ora duwe akhlak. Akhlak. Dadi anggap ae goblok ku bagian dari tata krama, napa? Kenapa ora pinter? Gak pengen nyaingi guru. Aku santri-santri Anwar sing goblok cerdas ya akeh. Jo pinter-pinter Gus, mari nyaingi guru gak sopan. Ya anggap ae goblok itu bagian dari apa kesopanan. Kok gak nyaingi apa? Guru. Sembo sak uni-uni pokoke ben dia alasan oh. Mun kula terusno. Wa afdhalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anisyiqaqi. Orang terbaik atau makhluk terbaik di dunia kan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tinggalkan perdebatan. Nah, kenapa ada kalimat tinggalkan perdebatan? Imam Zamakhsyari iku darani Jibril afdalu min Muhammad. Ya napa? Jibril iku afdalu min Muhammad. Alasane Imam Zamakhsyari, Allah itu ketika muji Jibril itu bisifatin yang tidak ada pada diri Nabi Muhammad. Itu cara berpikir sapa Imam Zamakhsyari. Tapi pendapat ini diabaikan semua ulama. Sehingga la yu'tabar, pendapat ini dianggap tidak dianggap khilaf. Maksudnya tidak dianggap khilaf ulama. Dianggap gugur, napa? Itu jenis apa? Famil anis syiqaqi. Meskipun ada yang berpendapat Jibril afdal Muhammad itu dikesampingkan 100%. Pokoknya enggak ada yang make, napa? Enggak ada yang make. Sudah, itu dianggap selesai. Makanya wa afdalul khalqi alal itlaqi nabiyuna famil anis syiqaqi. Ya nek cara kula nu sederhana ya. Pemene kados kula penggaweane mulang, kula roh Mbah Mun mulang, kabeh ulama-ulama top mulang. Ora mungkin Jibril luwih afdal timbang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Piye-piye Jibril wong sing nang Menara Gading. Dekne ning aras mimpin malaikat. Malaikat nurut-nurut, ora ana sing ndelok bioskop, ora ana sing ndelok dangdut. Kan yo penak, maksudnya paham yo. Jajal kowe bayangno kowe mimpin pondok, wis mimpin pondok, mimpin sak RT. Wis pusing, mimpin anak dhewe ora usah ngangel. Bocor gampangane ku Imam Zamakhsyari gak mikir enak dadi Jibril. Mimpin malaikat nurut kabeh. Dene karek tengok-tengok. El, fatani ku el. Misalnya ana wong melarat karek ngukur ngutus Makail. Kil, Kail iku lho kei dhuwit. Bocah sing nganti melarat barno. Engko misalnya ana wong mati, kir mungkar nakir takoki. Mosok aku ketuane kon apa? Takok. Kan yo penak apa? Bayangno dadi Kanjeng Nabi. Sing nurut kadang goblok, apa? Sing cerdas bantahan. Pusing enggak? Pusing. Lah saiki ngene, mimpin mbek pusing mbek ra pusing afdol ndi? Afdol sing pusing. Ora pusing piye jajal Kanjeng Nabi mimpin wong cerdas-cerdas, kadang dadi munafik. Napa? Sing lugu-lugu kadang kelirunan, apa? Kelirunan. Mangkel mimpin wong lugu mangkel. Mbok muangkel iku nurut. Mbok senengi kiyoblok. Angele ra karuan. Tapi wong yo kadang guyon. Lha iki kisah nyata. Mbah Mun tau ngutus santri, ya iku beli tanah. Ini kisah nyata betul. Ya iku tuku tanah. Singkat cerita ngongkon santri lugu cah dalem. Cung cung tukokno materai. Santri iki cah dalem, makhluk materai ora tau krungu. Mungkin ya anake wong melarat terus mbah yo melarat terus pokoke melarat anake melarat terus dia melarat. Akhire teko ning ngarepe wong akeh ya, ning ngarepe catat tanah iki yo BPPN yo penyatatan. Teko apa nggo baterai. Apa cung iki? Baterai, Mas. Pertama bangun koyo duka. Sesuk guyu. Cung kowe tau krungu ning donya nek ana materai, mboten. Jawabe sate, mboten nate, Mbak. Yo materai iku ngene iki terus dienggo ngene, mboten nate, Mbah. Kula mboten nate tumbas tanah. Tapi semangate nurut. Krungu matre langsung melayu tuku baterai. Jajal cara pangeran kira-kira ganjar ta ora? Mesti ganjar. Wong semangate melayu mara tuku baterai. Kowe ora kula mondok, santri saiki kan wis maju-maju. Lah iya ngono mangkel. Napa? Sahabat riyen nggih kathah jenenge wong lugu-lugu napa? Lugu. Nabi ku yo kaku ati kadang ana masyarakat diundang. Ya Bani Tamim rene-rene kok tak kei berita gembira. Ya rene, ayo sesuk mara ning nggonku metu aku tak kei hal yang menyenangkan apa? Wong desa-desa iku pikirane menyenangkan ya dhuwit. Bareng Nabi mung ijazahi tok. Iku ngamuk ya Muhammad idza basartana fa'atina. Berita gembira kok. Kan Nabi pertama kudu ngamuk tapi sesuai ya aduh. Karena wong awam iki jenenge menggembirakan ya dhuwit. Lho iku ora kudu wong awam kowe yo ngono. Aduh, amit amit tenan. Lah iya, zaman Sari ku keliru. Jibril ora tau ngalami ngono. Maksudnya balik Jibril iku malaikat mesti nurut, tertib, gak di mental berontak. Terus dia ketua. Kan iso santai, wah. Jajal mimpin manusa. Ngadepi wong Yahudi, wong Nasrani, wong munafik. Soleh tapi lugu, gak paham. Macem-macem. Ya tapi anak sing soleh, cerdas, pinter gak Abu Bakar Umar gak masalah, tapi jumlahnya ngono iku mau piro? Sing ngono iku mau piro? Nah, oke milih ndi? Keliru Imam Sari dalam bab ini jelas keliru. Makanya enggak diikuti oleh semua ulama di dunia dan enggak dianggap khilaf. Yang perlu dicatat enggak dianggap khilaf. Itu diabaikan sama sekali. Sehingga enggak ada cerita Nabi Muhammad luwih afdal itu diperdebatkan ulama. Sebagian mengatakan tidak, yang satu mengatakan Jibril. Itu tidak sama sekali dianggap khilaf. Ya, pendapat Zamasari dianggap gugur. Ya beda loh khilaf. Kalau khilaf itu dianggap masih berimbang, apa? Kalau jujur bener, apa gugur benar-benar diabaikan. Intinya terus jadi kesepakatan ulama, paham ya? Kalau Nabi Muhammad itu afdol, apa? Afdol. Ya padha iku urung rumat bojo. Kowe meskipun ra wani wayo iku urusanmu, tapi tetep afdol sing di bojo akeh. Piye-piye ngrumat wong itu akeh luwih ruwet. Apa luwih ruwet. Nah jare kancaku, wayoh tak. Kenapa ke wayoh? Sitok ya cerewet, loro ya cerewet, telu ya cerewet, menisan. Bareng di bojo loro tenan saiki setengah stres. Mergo ya Allah. Mergo dicereweti wong sitok wis kudu stroke, ora dicereweti wong loro. Lah ya tak gak nambah telu, mah mati langsung. Tapi kira oleh ngritik, piye rata-rata nabi poligami, nek kuat ya monggo, nek ana sing gelem, paham ya? Tapi mbek siap-siap tuku obat anti apa? Lah dikeranyam wong sitok gegere ngono, meneh dikeranyam wong telu. Pengno dhewe apa? Nah bener wong Madura, istri saya dua, tak kira bisa ke istri pertama, kedua, ternyata jadi ke masjid. Kenapa? Datang ke pertama dimarahin, kedua dimarahin. Akhirnya tidur di masjid, gak ada yang marah. Kemangsane kan rujo loro iku iso ngeloni wong loro, malah akhirnya turu ning masjid. Ya ora mesti lah, tapi tetep kayak ngakoni. Jadi cocok ra cocok kabeh nganggo ilmu. Misale mbok logika, nabi apike wayah ta ora? Kita kudu yakin apike wayah. Nabi lho mbok nak kowe. Mergo kaya ora adil. Beberapa sahabat iku kabundut iku mergo bela-belani Kanjeng Nabi. Dulu itu ada penculik, ada teroris, ada macam-macam. Kan nggak fair membiarkan istrinya sahabat yang matinya karena belo-belo Kanjeng. Dan dulu zamana nahbin, eling-eling dulu itu zamana nahbin. Perempuan itu potensi diculik, terus jadi amat apa? Nah, maka di antara aturan perlindungannya memang Nabi harus nikah ini, terutama yang garwane akabirus sahabat, napa? Garwane akabirus sahabat. Dan itu enggak hanya Nabi, sahabat juga istrinya banyak-banyak. Karena tadi kejadiannya seperti itu. Nah sekarang kan konteksnya berbeda, ya tetap boleh tapi konteksnya beda. Saiki kok terus munamuni oleh sunah Rasul ya rodok beda, paham ya? Tapi ya tetap boleh. Asal ono sing gelem terus siap-siap rontok-rontok stroke, maksudnya jamu ya ora masalah nak. Utawa ya mau di ijazah khusus kanggo ngadepi iku. Tapi ketok ora iso. Oh, hizib ra mandi. Tetep kalah no. Iso wong wedok dongani suara cerewet ora iso, Kang. Iki desain asli. Hizib iku barang anyar, iki desain apa? Desain. Gak iso dihizibi no. Eling-eling ya. Jadi sebetulnya ada pendapat Zamakhsyari yang mengatakan Jibril afdalu min Muhammad. Tapi semua ulama mengabaikan itu. Napa? Mengabaikan. Caranya gampang tadi. Kuwi logikane mau. Piye-piye Jibril iku penak. Napa? Lalu, tapi kan Jibril kok langit ning bumi. Wong langit bumi ndekne sak kedhepan malaikat, no? Oh, enak so Jibril. Jajal menuso, nak ra mangan lesu. Wis mangan dhewe Nabi kudu mikir Bilal, Ammar. Jibril enak, gak butuh mangan, gak butuh nabung. Wah, enak lah uripe, pokoke penak den. Ora butuh rokokan. Ora butuh utang dhuwit nggo ngopi. Padahal Kanjeng Nabi ape ra dahar, dahar, akhirnya utang-utang demi dahari beberapa sahabat. Akhirnya baju rombene digadekno. Jibril gak perlu. Penak ndi? Penak Jibril kan. Ngono ketua apa? Ndekne ora tau dikritik wong, ora tau. Aman apa apa? Gak ono gosip, gak ono. Makanya tetap abad dari Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana wa afdhalul khalqi anil itlaqi nabiyuna famil anis syiqaqi. Dewe bangun fa'dil anil munazaah. Fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi ku bi ijma'il mu'minin. Apa bi ijma'il? Meskipun tadi sebenarnya ada pendapat Zamakhsyari, tapi enggak dihitung khilaf. Saya ulang lagi, enggak dihitung khilaf, tapi dibuang begitu saja. Ya, mulane disebut dawuh Mbah Mun fa inna afdhaliyatahu sallallahu alaihi wasallam alal khalqi iku bi ijma'il mu'minin. Lawal anbiya te pira-pira nabi yaluna iku nyandingi sapa anbiya ing nabi fil fadli ing dalam keutamaan. Wa ba'dahum lan sause para anbiya malaikatun te malaikat dzil fadli kang duweni keagungan, malaikah dzil fadli. Hada utawi iki ifham hada. Wa kaumun te kaum iku fasalu ge tafsil sapa kaum. Idfadalu krana gawe urutan klasemen sapa kaum. Ya, maksudnya setelah Nabi Muhammad urutannya para nabi. Lalu para nabi ini ada klasemennya. Ya, klasemennya misalnya nabi yang ulul azmi tentu derajatnya lebih tinggi ketimbang yang tidak ulul azmi. Terus nabi yang ra kakean tugas tentu di bawah yang kebanyakan tugas. Misalnya kok Nabi Musa mbek Nabi Idris, ya keren Nabi Musa, tarunge mbek Fir'aun apa? Tarunge mbek Fir'aun. Sementara Nabi Idris mau mlaku dolanan ning swarga, sandale ditinggal, ribet. Nabi kok ngono kan gak mungkin Nabi Idris kok nyaingi Nabi Musa. Ini tarung ya, Nabi Musa tarungnya gak tanggung-tanggung mbek wong sing ngaku pangeran kan berat. Cara gejolokan mbek Nabi Musa, lho Idris, terus kowe meninggal sandal ya. Padakno aku tarung mbek apa? Fir'aun. Ya kan ribet kan? Nah ya misalnya Nabi Idris itu jadi orang, tapi Nabi Idris itu keramat. Sama tak cerita. Kulo sering mati kayak Nabi Idris. Nabi Idris itu lucu, mulyane itu lucu. Sajane kena ditiru. Kulo tertarik niru Nabi Idris. Dek niku mulyane iku gara-gara delok srengenge. Srengenge lho, srengenge sing terkenal lho, srengenge sing nek isuk muncul buat tinggal turu lho. Kira ta srengenge sing nek isuk muncul karepe nyinari bumi, jebule mbok tinggal. Dadi dekne berhak dendam apa? Lek cong cong tak sinari ben gede aktivitas malah apa? Duh, ngene wong turu esuk ora barokah mergo nyinggung srengenge, napa? Wis saiki ngene, kowe wakaf ning pondok lampu. Bayangan wakaf iku dienggo mutolaah. Jebule lampu padha nggo turu. Kira-kira perasaan piye sejel-sejel. Ngene aku ya sakake kadang mbek srengenge. Lan kula nu isuk ya melek isih nirakati bocah ra jelas-jelas. Mergo sakake srengenge. Dekne tewampil, wis kepingine berjasane wong akeh jebule ditinggal. Amit amit tenan. Untung dia ora hak dendam, tugas tadi. Singkat cerita itu Nabi Idris niku memang Nabi Idris itu gak mungkin afdal kayak Nabi Musa karena tadi ninggal sandal ning swarga kan masyhur legenda Nabi apa Idris. Terus ngakali malaikat, malaikat-malaikat. Jadi ketemu malaikat Izrail. El. Cek mati rasane piye? Jadi lucu, karena Nabi Idris lucu ceritanya ora ono sing penting. Wis lucu-lucu. Beda mek Nabi Musa, Nabi sapa? Eh, Nabi Musa kan tarung mek sapa? Fir'aun, Nabi Muhammad mek Abu Jahal. Wah, ribet lah. Nabi Idris gak. El. Mati ku enak to. Ya ora enak. Cek jajal aku pateni. Lucu kan? Lah Izrail iki lugu. Lugu, lugu ora pati iso mikir. Malaikat kan gak oleh mikir. Malaikat mikir ya ora iso nyabut kowe kan sakake kan melarat jabut nyawane barno ora wis kan. Malaikat ora iso mikir. Lah terus piye nek mati? Yo ngene, maksudnya jajal tok lho. Yo pateni. Pateni terus. Aku iku pengen mati ben apa? Ya ben roh swarga ben neraka. Akhirnya ketemu malaikat Malik. Lek Malik aku dudono neraka. Lha piye? Ya ben roh ae. Tapi bariku aku terno ning swarga, tapi kudu liwat neraka. Ya, liwat neraka. Bariku wis swarga ketemu malaikat Ridwan. Aku ben roh swarga. Lah piye? Ya pengen roh ae. Tapi ndekne kekasih pangeran, piye Nabi kan kekasih pangeran. Ditudono wis swarga. Kan wis swarga mau metu. Mau metu malaikat Malik protes. Lu perjanjiannya kan liwat tok, kenapa ndak mau kembali? Ono ceritane. Kabeh ning kitab-kitab suci mlebu swarga iku khalidina fiha. Mesti. Wah, akhirnya dipertemukan Israel ya. Malik Ridwan. Debat. Lah pangeran itu fair, ora ono zat sebaik pangeran. Pangeran ku apian tenan. Ya wis. Gusti apa? Liwat tok. Akhirnya liwat. Wes Gusti pangeran jadi juri, maksudnya mimpin perdebatan tiga malaikat dan Nabi Idris. Jadi malah aku cerita Nabi Idris ora ono sing penting, maksudnya ora penting dalam bab dakwah, napa? Tapi tentu penting dalam iktibar apa? Iktibar. Ya, tapi tidak penting dalam bab dakwah karena gak pati terkait ndadani wong munafik, wong fasik ora penting. Ban debat. Lah ya lekat malaikat kowe roh wong bu swarga kabeh ku khalidina fiha. Akhirnya ana malaikat sing pinter. Tapi kan wa im minkum illa wariduha. Semua yang masuk surga kudu tau ngliwati neraka. Lho aku wis liwat kok. Dadi dekne ku pinter ora gelem langsung mlebu swarga. Mergo dekne ngerti iki nek ora liwat neraka, mesti prosedur diulang. Akhirnya dekne lek malik aku kepen roh neraka, tapi iku ya kok liwatno terus nganti do swarga. Dadi diseberang napa? Lah malaikat-malaikat kan sing nguasai neraka ya santai, ayo tak seberangno santai. Ambek panitiane kan. Damai. Wes berarti prosedur semua orang pasti ngliwati neraka terlalui. Malaikat Israel tuh. Lah tapi ke matimu perjanjiane iku jajal. Lah jajal lah tetep jenenge mati. Ora oleh wong wis mati ditangekno neh. Gak oleh. Paham nggih? Lho cara wong wis mati kan pisan, gak oleh mati kok ping pindho. Wes akhirnya Nabi Idris satu-satunya nabi sing ning swarga mulai perjanjian itu sampai saiki. Mulane disebut warafa'nahu makanan aliyah. Dadi Nabi Idris sak ning swarga nganti saiki. Barokah tadi tiga malaikat di ya cara ra nabi ku rontok ngakali ya. Dadi nabi. Tapi wong kekasih pangeran yo ora salah. Napa wong kekasih pangeran yo ora salah. Ketika mana malah Allah bareng-bareng debat ngono terus Allah ngendikan, "Hei para malaikatku, kowe kalah debat ambek Idris. Salam ora ngaji, cara kasarane salam ora ngaji." Ya wis akhire sampai saiki ning swarga. Mulane di antara nabi yang enggak meninggal selain Isa ning kitab-kitab apa? Idris. Karena beliau ngalami seperti itu terus di surga sampai saiki. Iku mbok tiru ya monggo, ketemu Israel. Saya aku patah ini. Bareng ketemu Imam Malik, wis ning apa? Malaikat apa Malik? Nang kene wae wong ribet. Ribet malah. Jadi ya wis akhire ya wis. Eling-eling mulane masyhur. Anak ceritane kiai-kiai malah elek meneh. Ceritane kiai-kiai malah elek niku kula ora roh kitabe, menawa rodok bodhoni menawa. Jadi Nabi Idris itu kepen roh swarga dituruti pangeran. Singkat cerita iku dekne nyeblokno sandal mbah dom, bareng dibalekno ning donya. Gusti, barang kula ono sing karek teng swarga. Ya wis Idris goleki neh engko nak ketemu metu. Wah ning digoleki ning swarga, swarga kan wombok. Dereng kepanggih Gusti. Dia ketemu ya. Ngandha nanti saiki bareng takok, lah sandal wis ketemu dereng terus kula. Akhirnya ning swarga terus, mergo barange sing karek urung apa? Mulai kok rada bodho niki mesti aku. Bodho niki karep-karep ngono, ora penting. Tapi kalau yang saya baca sendiri di kitab itu melibatkan tiga malaikat tadi. Po. Kowe dengan malaikat tukang jabut nyawa ya. Terus piye? Ya nyawaku jabut, aku ben roh rasane. Jajal tok lho yo yo. Jajal dicoba. Coba wes bareng kabudut, lek malik. Aku ben roh neraka. Yo, Wis paling enak dadi kekasih Pangeran. Mulane kula niku enak dadi kekasih Pangeran. Wis ora tau salah kekasih sing di langit bumi. Aman ya, Pak. Mana ke wali-wali jadab ya wah, aman wali-wali wis macam-macam kan wali ono tamu dipisah, ya ono wong tetep parek. Paling aman ae napa? Dianggap didik. Tapi kok iku bar roh neraka kabeh lho. Iya, mesti kabeh kan kudu diliwati. Nek roh pojok iki tok lho urung kabeh urung tok kono kan. Jadi malaikat apa malaikat malik nyongkone kabeh ku ya ben roh kabeh diliwati. Padahal dekne ning atine engko nek wis liwat sesuai prosedur wa im minkum illa wariduha kana ala rabbika hatmam maqdiya. Kabeh mesti kudu ngliwati neraka. Bareng nduk swarga wis ketemu malaikat ridwan swarga. Bareng malaikat malik ngenteni. Lho kok gak metu neh? Ora ono critane ning swarga metu neh. Nase nek ning swarga ya khalidina fiha. Akhirnya malaikat ridwan sempat bantah. Lah kok syaratnya mlebu swarga ngliwati neraka. Lho takoki malik aku wis liwat. Iya. Repot. Ya lek wis liwat. Wis tapi pun janjine mlaku-mlaku. Ya tapi ngono iku jenenge wis liwat. Ya wis akhirnya ini swarga nganti saiki. Ya bisa ditiru nggih napa? Bisa ditiru. Lah nabi ngene iki kok mbok banding Nabi Musa kan ya ora kelas, napa? Ngadepi Firaun. Bareng Firaun wis kalah Bani Israel iman tapi mbrengkele gak karuan. Ribet gak? Ribet. Mengan cara Nabi Musa ketemu Nabi, kowe enak-enakan ning swarga. Aku sing ngadepi Firaun kan. Nah, iku mulane hadza wa qaumun fasalu id faddalu. Tentu nabi kok Nabi Musa iku derajate sak dhuwure Nabi Idris. Wa ba'du kullin ba'du kafdalu, malaikat sing ketua ya beda mek malaikat sing ora ketua. Kula waca guys takrirane Mbah Mun. Hadza wa qaumun minal maturidiyah faddalu bainal fariqain al anbiya wal malaika. Faqalu al anbiya afdalu min ru'asail malaika ka Jibril wa Mikail. Wa ru'asaul malaika afdalu min awamil basar wa hum auliya'u. Wa haulail auliya min awamil basar afdalu min awamil malaika. Jadi kamane nih ketua mbek ketua, misalnya ketuane nabi mbek ketua malaikat, afdal ketuane nabi. Tapi ketuane malaikat ambek wong biasa wali, afdal malaika. Jadi pokoknya sesuai klasmen. Jadi misalnya wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu wal makna wa ba'du kullin minal anbiya wal malaika qad yafdulu ba'dahum al akhar. Faru asaul malaikati tentu afdalu min awamil malaika. Malaikat ketua kaya Jibril ambek malaikat sing ora ketua ya tentu afdal sing ketua. Ya padha nabi sing berjuang tarung lawan Firaun ambek sing dolanan ning swarga ya afdal sing tarung. Paham ya? Wis pokoke ngono. Wis pokoke ngono. Isine apa? Hadza wa qaumun fassalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu qad yafdulu. Mulane cara kula tetep paling bener mazhab ahli sunnah napa wal jamaah. Nak Quran iku qadim, nggih, nak Quran iku qadim. Buktine Nabi Idris iku nggih pun belajar Quran. Dadi kabeh nabi iku tau belajar kitab papat termasuk belajar Quran. Meskipun sebagian tinggo trik ngadepi malaikat malik. Paham ya? Terus jare Malik, Malik aku ben roh neraka. Yo jenenge kekasih pangeran. Kabeh lah sing nyebrang tok kono ben roh kabeh. Nyebrang. Nyebrang mlebu swarga. Nek swarga ayo balik wong jare dolan khalidina fiha. Tapi syaratnya mlebu swarga kudu ngliwati neraka. Wis liwat. Terus nganti saiki. Jadi semenjak peristiwa itu Idris tidak kembali lagi di dunia. Aku berencana mlebu swarga pe takok Nabi Idris aku masuk nabi sing pengen ketemu ning swarga Nabi Idris. Wis ketemu ta urung sandale. Oke, aku sekali ketemu tak kekno iki. Paling muni kaya ngawur aja ketemu. Oh, no. Tapi apapun nah. Nah, dekne dadi keramat, dadi mukjizat termasuk mergo sakake mbek malaikat. Nah, iku dekne yo duwe simpati. Nabi Idris itu tau nangis, ya Allah, saya itu kasihan sama malaikat sing ngurusi srengenge. Wong sing ngurusi kewane ribet. Malaikat sing ngurusi kowe ya ribet padha. Ape dikai rahmat turu. Rahmat wae teko wae ngorok. Mulane wong turu iku rahmate pas-pasan mergo sering ngomong ngorok. Mulane jare cara wong kuno iku ora keduman apa rezeki mergo ditinggal apa turu. Mergo rezeki iku koyo paket, nek rong ditandatangani rong dikekno. Bareng wae teko ora ono sing tanda tangan. Akhire diabaikan apa? Ane wong kakean turu rezekine pas-pasan. Nangis. Bareng nangis ditakoki, "Ya Idris, ma yubkika?" Sing nangisno kowe iku apa? "Ya Allah, malaikat sing tugas ngurusi wong, ngurusi kewane capek, kayak apa sing ngurusi srengenge, kayak apa capeknya." Padahal matahari sepanas itu kan ya semuanya itu melibatkan malaikat. Singkat cerita terus, "Lah, maksudnya piye, Idris?" "Atas nama saya, nabimu dan kekasihmu, berilah keringanan malaikat yang membawa matahari." Akhirnya matahari kadar panasnya dikurangi berapa, walhasil terus malaikat itu yang tugas ngatur matahari itu wajadu khifatan, mendapatkan keringanan. Akhirnya hari itu juga tanya, "Ya Allah, kenapa sekarang saya bawa matahari seringan ini?" Bidu'ai abdi Idris, karena kawulaku jenis Idris iku ndongakno supaya kowe diringanno. Mergo sakake kowe. Wah, akhirnya malaikat gentenan nangis. Iku dadi malaikat itu ya duwe etika, di mukafaah apa? "Ya Allah, atas nama Idris telah meringankan bebanku, maka angkat dia di makanan aliyah, di tempat yang luhur." Idris beri hak terbang ke alam malakut. Itu terbang no. Bareng ning alam malakut mau terus ketemu Izrail, ketemu wali, ya wes. Itu awal ceritane ngono. Jadi gara-gara mau sakake hamalatus syamsi, malaikat sing rumat srengenge. Iki ana peluang kowe ndonga ya. Apa lah makhluk apa. Misale donga, "Ya Allah, sakake malaikat sing ngurusi santri turu-turu. Kaya apa ambune pas ngorok." Lah, iki sing engko nak malaikat iku simpati, kowe mesti diwales apa? Nah, itu awal mula. Nah, nabi-nabi yang urusannya unik-unik gini kan ya ora level ya, koyok Nabi Ibrahim ketemu Namrud diobong. Tentu Idris Ibrahim ora kelas, no? Karena Ibrahim tantangannya lebih besar. Ya jenenge hadza wa qaumun fassalu itfaddalu wa ba'du kullin ba'dahu. Jadi ceritanya Nabi Idris mau cara ning bab dakwah iku ora ono sing penting. Tapi ya tentu tetap beliau nabi ya, tapi kan tetap enggak kelasnya. Napa? Mulane teng mriki wal anbiya yalunahu fil fadli, dawuh Mbah Mun, wa afdaluhum ya ulul azmi. Napa wa afdaluhum ya ulul azmi? Karena berat, wa hum Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh summa baqiyatur rusul. Ya tentu ketuane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, niku kurang setunggal. Mestine wa hum Muhammad nggih. Ya mestine wa hum kurang, tambah kang wa hum Muhammad de wa Ibrahim wa Isa wa Musa wa Nuh. Ngene lho, wa afdaluhum ulul azmi wa hum mestine Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, terus Ibrahim, Isa, Musa, Nuh, summa baqiyatur rusul wasairul anbiya ma'a tafdili ba'dihim ala ba'di. Wis gampangane sing kangelan luwih afdol. Kula kepen ketemu Nabi Idris. Ya sok ben kowe nak santriku tak jak goleki sandale sapa? Oh, sekali ketemu tetep niki lho, Mbah, sandale jenengan pun wong. Monggo nak badhe medal muni. Wah, ribet ono. Iku nak sing diceblokno sandal, ceblokno dom malah ribet kan golek. Napa? Sandal kan cek gede, nek diceblokno apa? Dom. Bil mu'jizati uyidu takarruma wa ismatul bari likullin hutima. Bil mu'jizati kelawan pira-pira mukjizat uyidu. Mulane harokate tak akan ngrubah wingi napa? Uyidu den kuwatno para anbiya. Napa? Uyidu den kuwatno para anbiya. Takarruman krana gawe kehormatan. Wa ismatul bari utawi oleh jaga Allah taala likulin maring sekabehane para nabi iku khutima. Niku ampun ngangge khok nggih, niku hak niku. Gentos mboten hak, mboten khok tapi napa? Hak. Khutima iku dipastikan apa ikilah ismah. Khutima iku den pastekno apa dzalikal ismah, ben dadi mudzakkar ya dzalikal ismah. Nggih balen nggih, ngangge hak nggih. Dipastikan. Mergo nak nganggo khok maknane dipungkasi, paham nggih? Padahal maknane teng mriki dipastikan. Nggih, dipastikan berarti wa ismatul bari likullin hutima. Pakai hak nggih napa? Pakai hak. Jadi para nabi semuanya dijamin maksum, terjaga dari dosa besar maupun kecil. Kalau terpaksa terjadi hal-hal yang kecil disebut apa? Ma kuntu ansa walakin unassa li asunna. Wa khussa khairul khalqi an qad tammama bihil jami'a rabbuna wa ammama. Wa khussa lan den tertemtokno sapa khairul khalqi api-apike makhluk an qad tammama. Maksudnya Kanjeng Nabi itu ditertemtokno beliau nyempurnakan bihi kelawan ikilah khairul khalqi al jami'a ing sekabehane makhluk sapa rabbuna pangeran kita. Hanya Kanjeng Nabi yang khairul khalqi yang bisahnya, yang tugasnya itu menyeluruh semua makhluk. Paham nggih? Misalnya umumnya Nabi kan hanya diutus di kaumnya saja. Kalau Nabi ke semuanya. Umumnya Nabi kan diutus ning para manusa tok, Nabi ning manusa, ning jin, ning malaikat. Pokoknya semuanya jenenge apa? Wa khussa khairul khalqi an qad tammama bihil jami'a rabbuna wa ammama. Sapa sing nyempurnakno rabbuna pangeran kita wa ammama lan gawe umum sapa rabbuna. Mulane alif ta mriki lek tak boten alif tasniyah, napa alif kanggo ngecolo swara. Bi'satahu ing kautuse Nabi Muhammad. Mulane fasyar'uhu mongko te syariate Kanjeng Nabi iku layun sahu. Iku ora iso dinasah apa syar'uhu biwirihi kan liyane syariate Kanjeng Nabi. Hatta zaman sigote zaman yun sahu den rusak apa zaman. Dadi kamane Nabi ku syariate ora mungkin dibatalkan oleh nabi lain karena nabi sudah nabi terakhir. La wa nasxuhu ta oleh nasah nabi li syar'i ghairihi maring syariat liyane Nabi Muhammad iku malah waqa'a tumiba apa nasxuhu. Tapi kalau syariatnya Nabi Muhammad menasah syariat Nabi sebelumnya malah terjadi. Paham? Jadi Nabi bisa ngerevisi tapi tidak bisa direvisi karena beliau adalah Nabi akhir zaman. Hatman klan mesti, hatman klan mesti. Adzallahu man lahu mana. Adzalla muga-muga nginakno sapa Allah Allah man ing wong lahu kang maring iki lanaskhi manaan nyegah sapa man. Kalau ada orang yang berpendapat syariat Nabi Muhammad itu ora iso menghapus syariat Nabi sebelumnya. Maksudnya fil furu' ya, tentu kalau tauhid sama semua ya. Kalau tauhid sama semua. Kalau tauhid nggak mungkin saling nasah mansuh karena semuanya apa? Sama. Tapi kalau fi furu'il fiqhi atau syariat itu mungkin. Apa? Mungkin. Kalau ada orang yang berpendapat kalau Nabi Muhammad tidak bisa menasah syariat Nabi sebelumnya, maka orang itu adzallahu man lahu mana. Orang itu harus kita lawan. Misalnya ono wong kok tetap sholat ning Baitul Maqdis sebagai kiblat dengan meyakini wa kiblatu Ibrahim, Musa, Isa. Lah iku kudu harus kita lawan. Paham ya? Mergo syariat Nabi menasah kiblat sangka Baitul Maqdis ilal Ka'bah. Wa naskha ba'di syar'ihi lan ing nasah sebagian syariat Nabi bil ba'di lan sebagian sing liya ya ajiz menangono sira. Membolehkano sira. Dan internal syariat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam di internal itu juga ada nasah mansuh. Masyhur kan? Nabi dulu itu kalau nyekel gedang goreng misalnya atau nyekel jagung bakar itu wudu. Mergo apa? Api itu simbol neraka. Jadi dulu awal Islam seperti nak bar makan gedang goreng atau mangan jagung bakar iku nak salat wajib wudu. Senajan to urung batal. Mergo api itu simbol neraka. Masyhur al wudu mimma massadun nar. Wong wajib wudu nak menyentuh makanan sing tersentuh api. Terus akhirnya dinasah ambek tanpa wudu. Jadi cara Nabi kok menangi wong rokokan ya kon wudu. Dadi nyekel gedang goreng ae kon wudu, mergo bersentuhan mbek api. Padahal iku mau mantan. Mantan bersentuhan dengan api, gedang goreng, telo bakar. Apa meneh iku apine kok ngalori. Apa meneh bareng ana komat, apa? Kados teng masjid rokokan. Bareng ana komat takbir bar iku bluke cek metu. Kula nu nate ro dhewe ya Allah iki piye piye. Ana komat terus rokoke diusep-usepno ning pojok masjid terus Allahu Akbar takbir. Dene lali bluke diton. Tengah salat bluke. Ya Allah, ya Allah. Lah ngene kene sing wong alim ditakoki, "Gus hukume batal ta ora?" Ra melok ngrasakno rokok kon mikir. Lah kene ra melok ngrasakno rokok kon mikir hukume ya ngono. Sing jelas aku muga-muga salatem ra ditampa pangeran ngono. Akhirnya dibaleni, tak baleni ngono Gus. Baleni karepmu ora karepmu pangeran ra butuh kowe ya. Lah iya wong nyekel gedang goreng sing wis ra ono apine wae wajib wudu. Apa meneh nyekel rokok. Lha iku awal Islam. Terus dinasah ambek ngene iku ora usah wudu. Alhamdulillah. Iku jenenge wa naskha ba'di syar'ihi bil ba'di ajiz. Ya, sama dulu wajib qiyamul lail itu maksimal 50% plus. Napa? 50% plus dulu wajib. Jadi koyo suwengi iku kira-kira qiyamul lail minimal 6 jam. Jenenge qumil laila illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila. Jadi awal Islam malah qiyamul lail itu jumlahnya harus mayoritas. Jadi 50% lebih. Terus dinasah ambek 5 waktu tok. Iku wae 2 menitan. Berarti sangka 6 jam dadi piro? 2 menit ping 5 piro? Salatem maktubah pirang menit? Ora ono nek 5 menit jengkek. Piro-piro sing umume kangkang itu. Oh, kok tiga akeh temen. Gak sing bener, sing jujur. 2,5 ya sama 2,5 ping 5. Dhisik iku bandingane 6 jam qumil laila. Illa qalilan nisfahu aw inqus minhu qalila usid alaihi warattilil Qur'ana tartila. Lha iku pangeran oleh gojlok umat Nabi alimaan sayaku minkum mardo. Aku roh cong nak iki ibadah mbok lakoni malah kelaran kowe. Ya alhamdulillah pangeran pirsa nak umat Nabi sing ini kon ibadah nemen-nemen kelaran. Paham nggih? Mulane nek takoki, "Kang ibadah kok biasa?" Nak kelaran. Mergo pangeran piyambak ketika menasa itu alasannya apa? Alimaan sayaku minkum mardo. Ya sing top ya wa akharuna minkum yadribuna napa fil ardi yabtahuna ya, dan sebagian itu kalau melek bengi besok mau perang, berarti kan energinya nanti terkuras. Daripada besok punya aktivitas energinya terkurang terus dinasah. Akhirnya faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Sementing nak bengi iku mbuh pira kadare ana macane Qur'an. Akhirnya terus guru-guru kita nyari atno. Diakali meneh mbek Ki Jawa, minimal kulhu cung. Pokoke nak dalu maca kulhu. Niku nggo pengganti qiyamul lail. Ijazah cukup kulhu. Bar saiki ganti kulhu cukup wis apa? Cukup. Ana kiai sing rada engkek tambah kulhu mbek ayat kursi cung. Ono sing rodok tarekah kulhu ayat kursi akhir Baqarah muawwidzatun tambahi-tambahin. Ono sing rodok saleh meneh tambahin neh cung sabbaha. Ono sing terlalu khusuk tabarok tabarok. Nah aku fatwaku iku gak mengikat. Pokoke ma tayassara minal Quran sing gampang. Gampang ya kulhu. Ah ribet. Ngadepi Islam kok kowe ribet-ribet. Ribet-ribet. Alasane masuk akal. Allah iku kowe ra taat gak nambahi mulyane Allah. Oh, sewake metu tauhid ya, taatem iku ra nambahi kemulyane Allah. Mane taat sing gampang wae, ora usah berlebih dan faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Wa naskha ba'di syar'ihi lan nasas bagiane syariate Kanjeng Nabi bil ba'di lan sebagian sih. Jadi apa? Di internalnya syariatnya Rasulullah itu ada nasah mansuh. Ajis ngolehno sira, membolehkano sira. Wa ma fi dalan ora ana ing dalam iki lahu elin nasi min huddin utawi barang sing angel. Maksude huddin iku kekurangan utawa sing dadi angel. Dadi kejadian ini ndak mengurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena begini nggih, nasah mansuh itu satu hal yang dipakai orang Yahudi untuk mencibir Nabi. Jadi orang Yahudi itu cerdas-cerdas. Belum pernah ada peristiwa, ya tentu ini tidak akabirus sahabat. Seorang lagi ini tidak akabirus sahabat. Belum ada peristiwa yang menjadikan orang Islam banyak murtad kayak peristiwa nasah mansuh. Saking suksesnya orang Yahudi memprovokasi orang Islam. Mergo cara pandang gini, unzuru ila Muhammad yatahayyaru fi dini, yakhiru fi dini, yukhillu yauman wa yuharrimu ukhra, wa yujibu yauman wa yuharrimu ukhra. Mau dibuli cara saiki dibuli. Delok le Muhammad balamu lho sing mbok agul-agul lho jare Sayyidul Anbiya. Muhammad ku bingung, saiki ngomong A sesuk ngomong B. Bar ngomong B sesuk ngomong C. Jadi nasah mansuh dimanfaatkan wong Yahudi untuk menstatuskan Muhammad itu pelin-pelan. Mulane wa ma lahu fi dza min ghaddi ini tidak ngurangi derajatnya Kanjeng Nabi Muhammad sama sekali. Karena itu yang dimanfaatkan orang Yahudi masyhur wa idza baddalna ayatam makana ayah terus ana jumlah mu'taridah wallahu a'lamu bima yunazzil iku jumlah mu'taridah qalu innama anta muftar. Jika satu ketentuan satu ayat tak ganti ketentuan ayat yang lain, itu pasti orang Yahudi akan komentar innama anta muftar. Wah, akhirnya belum pernah ada peristiwa yang sekelompok, ya saya ulang lagi ya, tentu ini tidak akabirus sahabat. Orang-orang yang sudah Islam itu terprovokasi wong Yahudi, mereka oleh provokasi. Dok Muhammad ku bingung. Wong bar ngomong A kok saiki ngomong B. Akhirnya terus ya tentu yang akabirus sahabat belo. Makanya nasah mansuh iku kowe nak nggae takrif ku ngene, kowe nak ben diridani Allah, mulane ridani Allah ku paling parek ku nganggo ilmu ya, paling parek nganggo napa ilmu. Kowe nak narifi nasah mansuh ngene lho ben ketok bener e. Satu ibadah yang dari awal itu memang berdurasi, bermuddah. Paham ya? Mergo nak nasah mansuh mbok tarifi ngene resiko. Iki rungokno ya. Allah itu menentukan satu hukum, bareng dilihat ini kurang aktif atau kurang positif, kurang efektif terus digenti. Kesannya kan Allah itu mengevaluasi. Itu kafir. Paham ya? Wong Allah kok ngeva. Kan koyok-koyok, wah keputusan itu gak pas tak ganti ya. Kan kafir. Sing bener piye? Dari awal Allah nganggep hukum iki memang berdurasi. Paham ya? Setelah durasinya habis ya sudah ganti. Paham ya? Beda kan rasanya? Kayak aku misalnya, kowe anyaran mondok ning kene tak barong, wong Islam anyaran misalnya. Biar ro ya gak mangan pager misalnya. Nah, suatu saat tak kandhani, "Cung, salat qobliyah lah." Mergo Islame suwi misalnya. Nah, ngembarno iki adalah hukum sing dari awal tak anggap duwe mudah. Paham ya? Dong ya. Nah, makanya penting ya, ulama itu tetap penting terus. Makanya kalau seperti itu, ya gamane ngene loh. Ibumu yang ngerti, nak kowe 8 wulan jan kudu dimiki susu ngono. Tapi ibumu yang ngerti suatu saat anaknya ngopi-ngopi. Nah, ketika susu ganti ngopi itu memang ibumu ngerti suatu saat ini ngopi ya rokokan barang ngono maksudnya. Iku nasakh mansukh apa normal karena masa nyusu wis entek? Lah, nek nasakh mansukh wis brewok cek nyusu. Dong ya. Wis pokoke ngono, paham ya? Dong to ya. Ben kowe ora terprovokasi wong Yahudi, paham? Jadi wong Yahudi malah sing goblok, nasakh mansukh iku normal, apa? Normal. Kok kowe ning pondok ini wae diwaseli. Supaya nak tuwek yang ngirimi ibu, ngekek ibu. Dhisik ning pondok dikeki supaya nak tuwek ngekek ibu. Bareng wis tuwek di rumah ibu eh. Iku geblek ta ora? Nganti mulai bojone titipno mboke, putune titipno mboke. Nganti mboke mati. Wong ngono ora ana perkembangan jenenge apa? Padahal mbokmu mondokno kowe tak pondokno ben suatu saat mandiri ngrumat aku. Jebule nganti tuwek di rumah. Bareng ngelunga, "Bu, niki lho anak putune jenengan rumat, jenenge putu di rumah bae." Aduh, bar saya ngono. Eling-eling ya, dados nasakh nasakh mansukh iku satu peristiwa sing nggo jurus wong Yahudi apa wa idza badalna ayatam makana ayah. Sajane niku waqaf mergo terjumlah mu'taridhah, wallahu a'lamu bima yunazzil. Terus qalu innama anta muftar, iku sing disebut Pangeran sayaqulu sufaha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Terus riyen Nabi madhep Baitul Maqdis, kemudian dimansuh menjadi madhep ke kiblat. Lha iku mangkele wong Yahudi entek ngamek. Karena ketika Nabi madhep Baitul Maqdis iku Nabi iso dinyek wong Yahudi. Muhammad tuh capek. Ya bener Nabi anyaran tapi cek di akhlak. Ya kok kiblate cek anut kiblat kita, rupane Baitul Maqdis Sokhrah ya. Wong Yahudi kurang ajar. Muhammad itu yaji'u bidinin jadid. Ini nggo ajaran anyar, tapi cek de sopan. Mergo madhep Baitul Maqdis berarti yattabi'u qiblatana. Ini cek anut kiblatku. Capek, dianggap di akhlak. Lah, Nabi yo tersiksa, mergo Nabi pirsa kiblat lebih tua itu Ka'bah. Mulane jare dawuh Pangeran qad nara taqalluba wajhika fis sama. Falanuwalliyannaka qiblatan taru. Nabi ku pirsa nak Masjid Aqsa mbek Ka'bah tuwa Ka'bah. Nabi tersiksa. Wis cek ngono dianggap anut wong Yahudi. Cara Jawa kan ya mangkel, misalnya Nabi ya ora mangkel, tapi cara umume wong ya mangkel. Akhirnya be Allah dirubah jadi madhep Ka'bah. Gentiran Yahudi komentar, "Ini tak lem dia akhlak kok saya kira dia akhlak meneh." Perkara saiki madhep apa? Madhep Ka'bah. Nah, itu berarti nasakh mansukh kan di internal. Di internal Islam sendiri pernah madhep Baitul Maqdis, kemudian rubah ke Ka'bah. Lah iku wa naskha ba'di syar'ihi bil ba'di ajiz. Napa? Ajiz. Wa ma fi lahu min ghaddi. Itu semuanya tidak ngurangi derajat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa mu'jizatuhu katsiratun khurur minha kalamu wahi mu'jizul bashar. Wa mu'jizatu ta pira-pira mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku katsiratun akeh banget, hurarun tur jumlorot koyok sinar. Hurah itu pokoknya bersinar atau bercahaya. Minha kang iku setengah saking mukjizat kalamu wa te dawuhe Allah rupane Quran mu'jizul basari kang ngapesno manusa ai anil ityan bimislih, napa ai anil ityan bimislih, sing ngapesno manusa yang tidak akan bisa mengarang seperti Quran. Wajib lan mantep sira bi mi'rajin nabi kelawan mi'raj nabi. Kama rawau kaya oleh ngriwayatno sapa para ulama. Kamu harus yakin kalau Nabi ngalami mi'raj. Wa bari'an lan bebasno sira. Sok ngangge nun taukid khafifah napa? Nun taukid apa? Khafifah. Jadi idrib idriban ya, wong Arab kan muni idrib idriban pakai nun taukid apa? Khafifah. Wa bari'an lan bebasno sira, wa bari'an lan bebasno sira li Aisyah maring Aisyah ke bebasno mimma sing perkara romau kang padha nuduh sapa wong akeh ing ma. Terus kamu harus berkeyakinan kalau Aisyah terbebas dari semua tuduhan. Masyhur kan Aisyah nate ngalami dituduh selingkuh kalian Sufyan Al-Mu'attal. Lah, itu kamu harus yakin bahwa itu bohong, itu hoax. Bahwa Aisyah tidak mengalami perbuatan sekeji itu. Ya, di antara akidah ahli sunnah khasnya apa? Wa bari'an li Aisyah mimma roma. Napa wa bari'an li Aisyah mimma roma. Nggih kula suwun nggih diwaca napa diwaca mulai wa afdhalul khalqi ngantos pas ngaji wa bari'an li Aisyah mimma roma. Kersane napa? Wow nggih napa ada beberapa sing napa? Pokoke anut kula lah. Piye-piye kula gadah sanad saking Mbah Mun ngantos Sayyid Umar, pokoke ilmu iku nek iso apa. Sakjane ijazah iku apal, tapi iki tak korting nek iso. Mergo iki kompromi napa? Kompromi. Dadi kula nek sampeyan nak takoki Mbah Mun asline nggih mun ngrubah ijazah nih. Tapi Mbah Mun akhir-akhir nggih, lah nek mboten saged. Ya wis ketok ya mun kula nyang zaman sugeng mun kula nyang. Mergo iku masalah bagi Jangan lupa subscribe ya. Karena itu gratis.